Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bocah-bocah Surabaya. Nah, ketemu maneh sinau bareng karo Bu Guru. Tetep ing program belajar dari rumah bersama guruku. Nah, bocah-bocah, sadurunge awake dhewe sinau, ayo donga bebarengan ya kanggo ucapan syukur marang Gusti Allah. Ayo donga dhisik dipimpin karo Bu Guru ya. Yo, donga mulai. Mantun. Nah, bocah-bocah, kepriye kabare dina iki? Nah, aku sehat, aku kuat, semangat. Nah, ngono ya. Alhamdulillah awake dhewe kabeh tansah pinaringan kasarasan saka ngarsane Gusti Allah. Mulane sampeyan kabeh kudu tetep njaga kesehatan kanthi matuhi protokol kesehatan saka pemerintah. Nah, bocah-bocah, dina iki ketemu maneh kambek Bu Guru kang kaparingan asma Bu Eko Ferry Susanti sing biasane ngajar ana ing SDN Gunung Sari Loro. Nah, bocah-bocah kelas 1 isih semangat kan? Ya, semangat. Menawa Bu Santi ngomong kelas 1, sampeyan kabeh banjur ngomong muni pinter-pinter, cerdas-cerdas, berprestasi ya. Ngono ya. Coba. Yo, kelas 1, pinter-pinter, cerdas-cerdas, berprestasi. Yes, yes, yes. Oke. Nah. Saiki awake dhewe arep sinau basa Jawa. Nah, enak kan? Pokoke mari ketemu Bu Santi, iku mesti sinau basa Jawa. Mulane aja waleh. Nah, iki Bu Santi duwe tembang sithik wae, ringkes. Nah, yo. Ayo padha sinau senajan tekan ngomah sing mesti karo SBO TV. Nah, singkat kan? Tapi paham? Ayo padha sinau masya tekan ngomah tetep karo program SBO TV. Nah, saiki sinau bab apa yo? Awake dhewe dina iki kowe kabeh. Nah, tujuane pasinaon dina iki, nah, bocah-bocah bisa nyebutake apa wae sing kagolong panca indra. Nah, panca indra. Banjur sing nomor 2, bocah-bocah bisa nyebutake gunane panca indra. Gampang kan? Nah, banjur sing katelu, bocah-bocah bisa jelasne carane njaga panca indra. Nah, wis gampang iso kabeh mesti. Apa meneh bocah Surabaya pinter-pinter kabeh, hebat kabeh. Nah, bocah-bocah, Bu Guru tekon. Apa wae ya sing kagolong perangane awak kuwi? Nah, perangan iku apa? Nah, bagian-bagian anggota. Nah, anggotane awakmu apa wae to sing ning awak iki? Ana apa wae? Heeh. Iya. Heeh, pinter kabeh. Ana mripat, ana alis, ana pipi. Heeh. Ana kuping. Ana tutuk, tangan, sikil, pinter kabeh. Nah, saka sing mbok sebutne mau, iku ana sing kagolong sing jenenge kuwi panca indra. Apa ya kira-kira panca indra iku ya? Apa coba? Lah, nek sing wis ngerti iku apa?
Nah, Ponco Indro coba iki kayak gini. Ponco Indro sing pertama kuwi ana mripat utawa mata ya. Nah, mari ngono sing nomor loro. Nah, gambar apa kuwi? Apa? Kuping. Pinter kabeh. Tulisannya kuping, macane kuping. Nah, banjur sing nomor 3, deng gambar apa iki? Nah, irung. Nah, irunge endi irunge? Nah, bangir kabeh irunge. Banjur sing kepapat apa iki? Gambar apa? Lidah. Lidahku basa Jawane apa? Nah, iya pinter. Basa Jawane lidah kuwi ilat. Banjur apa maneh ya? Nah, ana apa iki? Tangan. Oh, gambare tangan. Tapi iki tutuk tangan. Karepe ngono, iki kulit. Nah, kulit endi kulite? Nah, iku kulit. Nah, dadi Ponco Indro kuwi ana pira, Cah? Nah, ana 5. Mulane diarani Ponco Indro. Ponco kuwi tegese 5. Indro kuwi berarti alat perasa. Nah, masing-masing iki mau ana gunane dhewe-dhewe. Kabeh ngono penting ya. Saiki nah, Bu Santi duwe lagu. Nah, tapi sadurunge nyanyi sik coba sebutno mau. Apa Ponco Indro mau enek 5 coba. Baleni meneh. Ana mata. Banjur ana kuping. Terus irung. Terus apa? Ilat. Ilat. Terus sing kelima kulit. Nah, mari ngene awake dhewe nyebutake gunane siji-sijine kanthi sarana nyanyi. Ayo, sapa gelem nyanyi kabeh kan? Nah, tapi sadurunge nyanyi iki ana sing ngarepe liwat. Nah, aja ning ngendi-ngendi dhisik, tetep lungguh sing anteng, mangko sinau bareng. Balik maneh tetep ing program belajar dari rumah bersama guruku. Emco Tiner B, tinernya Emco. Kalau saya lihat karirnya bagus sekali. Sebenarnya garis tangan ini sebenarnya garis tangan pegawai negeri. Aku tuh kapan hari daftar Polwan kan, cuma kayak Polwan, gak salah. Polisi. Cuma gak terima. Kamu sudah nikah? Sudah. Suaminya pasti kasihan. Kasihan. Semoga suamiku nggak nonton ini. Ini Ya. SBO hari apa tayangnya? Selingkuhan. Marah. Dia suka selingkuh. Iya. Dari dulu. Kamu juga tipe yang dikenalin. Kamu nggak mungkin nikah sama yang kamu pacarin. Kamu pasti dikenalin. Ya, itu pasti aku nggak bisa kenalan langsung. Karirmu itu kok nggak jelas banget. Tai lalat itu ada masalah pembunuhan. Wow. Nggak tahu mana yang benar. Pembunuh.
Halo bocah-bocah kelas 1, isih semangat kan? Bali maneh sinau bareng karo Bu Guru ing program belajar dari rumah bersama guruku. Nah, saiki awake dhewe arep nyanyi bab Panca Indra. Tapi miking mengko nganggo musik lagune Naik Becak. Mesti bocah-bocah iso kabeh. Nah, sampeyan bisa nyanyi kanthi ngadeg karo joget-joget ya iso, karo nerokne ya. Nah, di video uga ndak apa-apa. Saiki lagune siap-siap. Ayo. Mata digawe ndeleng, irung digawe nganggo, ilat rasane panganan, kuping kanggo ngene, kulit kanggo ngeroko, iku mau panca indra, kabeh migunani. Mata digawe ndeleng, irung digawe nganggo, ilat rasane panganan, kuping kanggo ngrungokne, kulit kanggo ngeroko, iku mau panca indra, kabeh migunani. Mata digawe ndeleng, irung digawe nganggo, ilat rasane panganan, kuping kanggo ngrungokne, kulit kanggo ngeroko, iku mau panca indra, kabeh migunani. Mata digawe ndeleng, irung digawe nganggo, ilat rasane panganan, kuping kanggo ngrungokne, kulit kanggo ngeroko, iku mau panca indra, kabeh migunani. Panca indra, kabeh migunani. Panca indra, kabeh migunani. Nah, saka lagu sing wis sampeyan nyanyekne mau, sing wis kok tembangne mau, sampeyan dadi ngerti kan apa gunane Panca Indra kuwi siji-sijine. Nah, coba ayo bareng-bareng mulai saka sing nomor 1. Ana mata. Gunane kanggo apa? Yo, gawe basa Jawa lho ya. Mata gunane kanggo ndeleng. Banjur sing nomor 2. Gambar apa iku? Gambar kuping. Nah, kuping gunane kanggo apa mau? Ya, gunane kanggo ngrungokake. Nah, ngrungokne. Nah, pinter. Saiki sing ketelu. Nah, gambar apa kuwi? Irung. Ayo ndi irunge? Nah, irung. Irung gunane kanggo apa ya? Nah, gunane kanggo ngambu. Ngambu. Iki ambune wangi. Nah, soalnya wis adus. Banjur terus sing nomor 4 ana gambar ilat. Nah, ilat iki gunane kanggo apa? Ya, kanggo ngrasakake panganan. Nah, iki legi, iki ngono asin. Nah, iki ngono pedes. Iki ngono pahit. Nah, iku nganggo ilat. Banjur sing kelima ana kulit. Nah, kulit iki gunane kanggo ngerobo. Ngerobo kuwi ngrasakake lumahing barang. Iki iki tangan. Iki boneka. Iki buku. Nah, iku ngertine nganggo kulit. Nah, saiki sinau
Nah, iki ana teks Bu Guru duwe teks diterokne macane ya sing lancar. Mengko sampeyan saka teks iki malih ngerti apa kepriye carane njaga kesehatane ponco indra mau. Soalnya penting kabeh, makane mulane kudu dijaga. Coba diterokne. Iki arane mata utawa mripat. Nah, mripat kanggo ndelok sesawangan. Mripatku ana loro. Mripatku kudu tak jaga supaya tetep sehat. Kepriye carane njaga? Ora pareng cedak-cedak yen ndelok TV. Terus maca buku kudu ing panggonan sing padhang. Nah, jarak mata karo buku ora cedak-cedak. Nah, saka wacan iki mau wis ngerti kabeh? Wis dong. Nah, wis dong ngerti to? Wis. Saiki nah, iki gunane carane njaga kesehatan mata utawa mripat. Nah, sing kesiji manut wacan sing kok waca mau ora pareng cedak-cedak yen ndelok TV. Ana jarake ya minimal 3 meter. Nah, sing nomor loro maca buku kudu ing panggonan sing padhang. Sing ketelu jarak mata karo buku ora cedak-cedak. Sing kepapat maca buku ora pareng karo turu. Dadi kudu linggo sing apik. Sing kelima ora kesuwen anggone ndeleng layar elektronik. Nah, lek HP-an lek dolanan game ora pareng suwi-suwi. Banjur sing nomor 6 mangan buah sing ngandhut vitamin A ya. Banjur nah, mari ngene nerusake sing panca indra sing liyane. Aja ning ngendi-ngendi, sik lungguh dhisik persiapan tetep nang program belajar dari rumah bersama guruku. Gitu aja kok repot? Baru, Clio Smart. Clio diproses dengan teknologi hyperfiltrasi, menghasilkan air murni berkualitas yang baik untuk hidupmu. Pas buat rame-rame, pas segarnya. Nih bawa Clio-nya. Pas di bawah. Clio Smart, pas buat kita. Perempuan itu cantik. Perempuan itu unik. Tapi kadang juga susah dimengerti. Apalagi para kaum hawa yang pasti tidak akan pernah jauh-jauh dari urusan fashion. Ingin tahu dunia kami? Saksikan Update Cantik hanya di SBO TV. Update Cantik, inspirasi perempuan masa kini. Seiring berjalannya waktu dan berkembangnya zaman, informasi datang silih berganti. Update dan faktual menghadirkan informasi terkini untuk warga kota metropolis yang haus akan informasi aktual.
Halo bocah-bocah kelas 1. Bali maneh sinau bareng sakaro Bu Guru ing program belajar dari rumah bersama guruku. Nah, nerusake sing wis disinau iku mau. Saiki awake dhewe kowe kabeh nerusake carane njaga kesehatan kuping. Nah, apa ya carane kepriye ya ben kupinge sehat? Nah, iki sing nomor 1, ora pareng ngresiki kuping nganggo piranti sing landhep. Piranti kuwi alat. Nah, banjur sing keloro njaga kuping saka swara-swara sing kebanteren. Nah, dadi ora apik nek ngrungokne swara sing bantere kenemenen ngono. Maksude sing ketelu njaga kuping supaya panggah garing, ora teles utawa lembab. Nah, dadi ora ana kuman sing mlebu. Banjur sing kepapat, rutin mriksane menyang dokter THT. Apa iku THT? Nah, THT kuwi telinga, hidung, tenggorokan. Nah, diperiksane menyang dokter THT iku saora-orane 6 sasi pisan. Ya. Banjur mari kuping apa meneh sing kudu dijaga? Nah, irung carane njaga apa meneh ing suasana pandemi kaya ngene iki, irung kudu dijaga tenanan. Nah, sing pertama iku nganggo masker. Nah, menawa aktivitas ing njaba. Ya, sing keloro, nah apa kuwi ya? Resiki irung nganggo banyu uyah. Ya, cukup disemprot nih, sithik-sithik, ojo akeh-akeh, mengko glagapan. Banjur sing ketelu, nah iku gambare apa iku? Ya, biasane wis tau kabeh kan. Ojo sering-sering ngoreki irung. Nah, pel sing biasa ngoreki irung dikurangi, ojo sering-sering ya. Banjur sing kepapat, nah jaga supaya ing sekitar irung iku panggah lembab. Nah, iku. Nah, sing kelima, gambar banyu. Berarti apa kuwi? Nah, ngombe banyu putih sing akeh. Banyu putih kuwi memang apik, pancen apik kanggo awake dhewe kabeh. Dadi ngombe sing akeh. Lanjut. Nah, carane njaga kesehatan ilat. Nah, sing pertama ngombe banyu putih sing akeh. Berarti padha ya, banyu putih kuwi pancen penting. Nah, sing nomor 2 ana gambar sikat. Berarti sikatan nganggo sikat sing alus. Aja sikat sing kasar, sing alus. Aja lali ilat iku uga disikat supaya resik. Nah, turahan-turahan mangan sing ana ning ilat iku uga resik, bisa resik. Sing nomor 3, kumur karo banyu uyah. Nah, iku misale lara sariawan iku supaya cepet ndang mari. Sakliyane kuwi, banyu uyah iku uga njaga kesehatane untu lan iku. Nah, gusi. Nah, iku jadi antiseptik. Sing nomor 4, nah dikurangi ngombe sing ana sodane lan kafein. Kafein kuwi berarti kopi tuladhane. Amarga apa? Kandungan asam sing dhuwur. Nah, iku ya dikurangi sing seneng kopi, soda. Nah, aja akeh-akeh. Banjur sing kelima, apa iki? Gambare buah-buahan. Berarti mangan buah lan panganan sehat. Nah, sing trep saben dina kudune. Nah, teratur. Iku mau carane njaga. Banjur lek menawa njaga kulit, kepriye carane? Nah, kulite menawa metu-metu nganggo klambi sing
Sing dawa supaya ora kepanasan. Dadi kudu bisa ngindari kulitmu saka panase srengenge, terutama pas waktune awan. Nah, supaya kulitnya sehat, tetap lembab. Kadang yo nggawe apa lotion. Nah, gawe lotion. Terus mangan panganan sing ngandhut vitamin E, iku apik dingge kulit. Nah, bocah-bocah, saiki kesimpulannya apa ya sing disinau awake dhewe iki mau, sing kok sinau mau? Sing pertama, nah panca indra iku ana 5, yaiku apa mau? Nah, ana mripat, kuping, irung, ilat, lan kulit. Sing keloro ya loro. Gunane panca indra yaiku apa? Pinter kabeh. Nah, mripat kanggo ndeleng, kuping kanggo ngrungokake, irung kanggo ngambu, banjur ilat kanggo ngecap rasa, kulit kanggo ngerobo. Pinter, cek eling kabeh berarti. Nah, saben panca indra iku kudu dijaga kesehatane. Amarga penting banget tumrap awake dhewe. Olahraga sing cukup. Nah, lan mangan panganan sing ngandhut gizi lan vitamin. Nah, ya iku. Banjur tugase aja lali. Nah, tugase wene ana tandha panah sing mathuk karo gambar iki. Nah, gambar sing karo gambare ya. Nomor 1 ambune masakan iku endi, diwenehi panah, endahe kembang mawar iku sing endi. Lek gak iso gambar, ditulis wae jenenge ya. Sing dhuwur kulit, ngisore ilat, ngono wae. Iki tugase ditulis utawa difoto. Nah, sing ndelok ning YouTube iso di screenshot ya. Screenshot supaya ora ketinggalan. Mengko yen wis banjur dikumpulne menyang bapak ibu gurune dhewe-dhewe sing ana ing sekolahan. Nggih. Wis mari. Nah. Banjur sing terakhir. Ding. Nah. Aja nganti lali murid-muridku iki sinau basa Jawi karepe nuripe mukti. Nah, aja lali tetep sinau basa Jawa sing semangat ya karo Bu Guru. Banjur aja lali tetep jaga kesehatan. Nganut protokol kesehatan ya supaya dhewe kabeh diparingi kesehatan ora ana sing loro. Yes, cukup semene dhisik sinau dina iki karo Bu Santi. Sesuk ketemu maneh ing suasana sing luwih nyenengake. Tetep ing program belajar dari rumah bersama guruku.